Untuk telung dino aku ra krungu kabarmu, amung mergo masalah sepele. Kowe ngeblok nomor WhatsAppku, mutung ra kebeneran atine. Dek cak ayu sing dadi kembange ati, mbok ora koyo ngono sifatmu kuwi. Aku wis janji ora bakal ngeliyo, nanging sliramu koyo ora percaya. Pancen sabar anggonku ngemong ngadepi sifatmu sing mutungan. Najan dino-dino rasane ra karuan, nanging piye wae aku isih nyaman sayang. Saben kudu ono arep nyandi wae ora kena. Aku ngerti kowe sayang, aku ngerti kowe tresno, nanging posesifmu gawe aku kepenjara. Nanging piye wae aku isih nyaman saben kudu ono arep nyandi wae ora kena. Aku ngerti kowe sayang, aku ngerti kowe tresno, nanging posesifmu gawe aku kepenjara. Saben kudu ono arep nyandi wae ora kena. Aku ngerti kowe sayang, aku ngerti kowe tresno, nanging posesifmu gawe aku kepenjara. Nanging piye wae aku isih nyaman sayang.